warahmatullahi wabarakatuh. Salam larit, salam sehat, salam waras, salam bahagia. Salami wong sugih. Ketemu dengan Mbah Sayem ya. Mbah sama Mbah? Mbah Sayem. Mbah Sayem, Mbah. Uwes tuwek, empun sepuh. Lah kok tesik ngingu sapi? Lah ya wong, aku ki yang ngerti wedhus barang. Weh, tapi wedhuse nang nggone judi kono. Oh, nang ngene anak. Heeh. Wis pirang taun Mbah ngingu sapi, Mbah? Walah, jek lagek iki. Orang ana setahun? Oh, wong. Telung Senen paling gian. Telung Senen. Lenggorene telung Senen. Walah, maune nang omah kono kabeh. Heeh. Nah, sing belah iki etan iki, Mbah. Iki ngen sinten iki, Mbah? Etan apa lho? Ya kuwi tak aku. Kuwi ngene bae. Heeh. Maro Bati. Ya. Ya tak dhewe. Oh. Tuku piro, Mbah? Ora tuku, anakan. Niki anakan. Heeh. Gaduh tak judi terus anaknya diwehne aku ngono lho. Lah yang tengah, Mbah. Sing tengah iki paruan. Tukune. Oh, putu. Anak ya katena. Oh, anak. Katena ki ya anakku. Paruan dengan punya anak. Heeh. Wis dhewe pedhet sita. Pedet ki gawane kanggone judi. Oh, yang ini. Hah, ya kuwi. Ini babonnya. Babone. Oh, jadi kandang iki anyar to, Mbah? Anyar, makane sapine sik dek Senen, pendak telung Senen iki, Jek. Entek piro, Mbah, gawe kandang? Walah. Gorokeh ngene. 2 juta. Ya, lebih kira-kira. Lebih. Lah untunge SBC lusuran. Wang sebesar lungsuran. Konggone anake kulon kono judi. Lha sing ngarit, Mbah. Kae? Ngarit anak lanang. Mau kae. Pak Bah kuwi mang. Wis lungone ta kuwi nggih. Jadi mbahnya tinggal ngempani-ngempani ae. Heeh. Wis, Mbah. Kalau kambing sudah berapa tahun? Kambing wedhus? Heeh. Setahun enak ji ya. Apa? Wedhus. Setahun sapa iki? Setahun iki. Kambing setahun. Mm. Sapi tembe. Heeh. Beli sapi ini modal ngedol sawah apa panen ladang? Wong anake ya mbuh. Oh, asem punya anak. Heeh. Yang punya Mbah itu dulu babonnya mana? Orang duwe. Anu, babone apa ya iki ya, Di? Babone apa didol iki pondi? Nah, saya tak lihat sapi-sapinya. Mbak, sapi ini kering-kering ya, Mbak? Hah? Sapi ini kering-kering apa lembut, Mbak? Ya ora lah lek kering. Yo sae, Mbah. Kuwi iki lemusan. Wis lemu. Wis. Oh, kuwi kemarin-marin kuru. Kuru. Oh. Ya bari makannya jerami. Makane ya terus-terusan iki. Awan barang tak pakan. Entek, jok. Heeh. Pengin dijual dong, Mbah. Heh. Enggak pengin dijual. Enggak. Wong kae anake kok didol. Wong sing lor ki ya gaduh. Oh, gaduh. Ini dulur ngono ya. Ya gaduh tak anake ku mang. Oh, gaduh punya anak. Yang resi kandang, Mbah? Ya anake ke mang, cocok ya anake sing wedok sing derep. Oh, anak perempuan. Heeh. Kadang anak laki-laki kesini ngresiki. Oh, enak. Mbah tinggal nunggu ditok ya. Iya. Arep gitu kok apa, Mbah? Sak minggu sapi, Mbah? Heh? Arep digawe apa untuk minggu sapi? Ya, ben... ben turun karo anak putu. Ben turun anak putu? Heeh.
Sawahe pinten? Ora duwe. Ora sawah. Mboten gadah sawah. Padang. Gak duwe. Gak duwe. Namung rumah niki pekarangan. Kuwi saiki kuwi mburi kuwi. Prapat paling. Seprapat sawah. Ya, lek rendeng kena tanduri, lek ngene iki ora kena tanduri. Jadi cuman tanam sekali setahun. Dapat berapa kandi biasanya? Alah sosok ya lek 7, sosok ya lek 8. Masyaallah. Lah apa ya cukup nggo setahun? Nyatane saiki sik duwe kok. Alhamdulillah. Sik duwe gabah saiki. Terus sik duwe gabah? Ijik. Tapi ya dicampur nderep barang. Enggak, sing khusus tekku dhewe. Yo iri tenan ta ya, Mbak? Kok ora tenan iki lho. Nang anu main di Pendowo, Mbak. Depan SD. Arep SD kula. Mbak niku kenging nopo sih iki le? Gatel. Lah kok mboten disuntik malah di wis. Aku ki keri lek di anu laler ki tak buntel ki. Oh, dibuntel. Heeh. Kon pinten dinten dibuntel? Alah suwi. Gatel nopo? Yo asale kaya kadah cilik ngono kae lho. Suwe-suwe ki rada mundak ombo mundak. Heeh. Mboten, kula angsal nganu. Angsal wong Pendowo kula. Sapa wong Pendowo? Pak Parno. Pak Parno. Nggih. Lah Parno lho ya kerep rene. Apa nggih? Parno kuwi ta? Sing nak dekarat iki? Nggih, sampun ninggal. Oh, ninggal. Pak Boan Pak Parno iki. Mar. Mar. Bakul beras. Oh, alah. Dadi anake kuwi. Nggih. Arep SD. Heeh. Jawa Timur iki. Nun? Jawa Timur. Kula. Jawa Tengah, Mbah. Mirip Jawa Timur ane ya, Mbak? Mbak Jawa Tengah apa Jawa Timur? Jawa Timur. Pundi? Ponorogo. Ponorogo ne? Ora. Ora eling. Aku selali aku. Lahiran Lampung. Ya ora lahiran Lampung, aku lho nang kene wis luwih 20 tahun. Dadi kecil teng Jawa ini. Ya wis gadis tapi gadis tanggung. Nek didadekke duit-duite akeh lho iki, Mbah. Iman-iman. Iman-iman. Heeh. Iso nggo jalan-jalan. Lah, lah. Tuku sing enak-enak. Kok mangane kok enak-enak? Eh? Mangan enak ki mare mlarat. Lah, wong urip kan ya kon mangan enak ta, Mbah? Mangan sing enak tuku ayam bakar. Lah, ora doyan? Ora doyan, Mbah. Gak. Martabak. Martabak iki opo kae? Cenil. Wis ora doyan cenil. Dawa lek panganan sing aneh-aneh iki aku ki semoh. Aneh. Dadi mboten nate jajan. Gak, mbok anak iwak aku ya pilih sambel e. Pilih sambel? Heeh. Iwak ora doyan? Gak. Masyaallah. Mbah umure pun pinten taun? 80. 80 taun. Mbah Kong. Mbah Kong mbok pira kuwi? 88. Pinten, Mbah? Lahiran 80. Lahiran 38. Jan, lahir suruh merdeka ya, Mbah? Urung merdeka pian ya? Ya urung. Berarti ngerti Londo ya, Mbah? Ya ngerti. Londo? Londo ngalor ngidul aku ya ngerti lah. Weh. Apa ya Londo mbien nggoni bedil ngono, Mbah? Ya, ya bedil ya nganu. Londo ki nggowo pengawal kuwi yo. Nggo tombak ngono kae. Nggo tombak nggo bedil, nggo mobil. Gak. Mlaku. Mlaku. Terus ratan-ratan. Apa ya wong mbien ditembaki nang ben Londo? Iya, mbien kan ya kasih sing dipateni to. Nang Londo. Apa Londo to? Hayo. Hayo, oh Jepang.
Iya. Terakhir Londo ya. Terakhir Jepang. Sing wonge cilik ngono. Iki bendinten damen ya, Mbah? Damen. Ora pernah suket. Alah, marai tuman lewe suket iki. Lah ngopo, Mbah? Lah lek isih damen iki ya panggah damen ae sing dipakakne. Damen ae terus. Heeh. Ora usah suket, Mbah. Ora usah suket. Mbene diparingi nopo, Mbak? Iya, kor banyu, Tok. Banyu ora kae sampe uyah. Gia, nyangka teno ora oleh rasa diwe uyah, uyah larang. Dedak. Dedak ya ora. Dedak ya ora. Gak. Uyah larang kok nggih ngombeni sapi. Mending ku nyayur. Lah nek masak tuku bumbu. Ya iya nah. Lah sayure. Sayure basing sayur. Bayem, kangkung, bayem, yo gandul. Tuku gratis apa golek pek dhewe? Pek dhewe. Pek dhewe. Heeh, golek ning kebon-kebon kono lek kor bayem ya eneng. Lek kangkung to ya tuku. Kangkung tuku. Cambah. Cambah tuku. Tambah tuku, bumbon tuku, tuku, uyah gratis, gratis. Wong ngider lo ya ra gelem ngai uyah. Oleh bantuan, Mbah? Oleh, tapi iki kok ora metu-metu ya? Wis pirang bulan? Rong, saya nek telung bulan kaya nih. Telung bulan urung metu. Gung. Biasane oleh piro? PKH kaya oleh 150 pisan anu. 1.500.000 Terus iki orang metu neh ngono lho. Oh, orang metu meneh. Nek oleh orang nganti 1 juta to, Mbak? Enggak. Juta, 2 juta. Oh, iki lho oleh gur 600 kapan kae? 600.000. Heeh, iya. Eh, lha iki ning ndok. Ini ndok. Ayam bal, Mbak. Ning ayam, Mbak. Ayam karo mentok. Ayam mentok. Heeh. Mm-hmm. Ora nggo jamu, Mbak? Enggak tahu. Goreng. Mana-mana. Ben mana. Ben mana. Kone sok akeh dol sitok-sitok ngono. Ora tahu adol aku iki. Terus? Ki yeah. Apa? Ya engko lek enak perlune yasinan ngono dibeleh. Oh, yen nek perlune yasinan beleh. Ora tahu adol. Enggak. Entok ayam. Enggak. Yo akeh to yo. Yo. Piro guran mentoke? 6 apa 7 kae? Perjuangan luar biasa ngobrol dengan Mbah siapa, Mbah? Mbah Sayem. Mbah Sayem. Mbah Sayem itu dulu kudanya pasti cantik epol ini. Lah aku lo bukaan kene aku seneng kene dhisik. Ampun teng mriki. Dhewe. Ya wong karo wong lanang-lanang. Neng carane neng dikekne omah-omahan ngono kae lho. Heeh. Dadi campur wong lanang wedok. Wedoke karo aku karo mbokku. Kowe. Mas, sebelah enggak ada. Zaman biyen. Heeh. Nah, ini pemirsa belajar dari pengalaman beliau dari Jawa Timur. Ponorogo ya, Mbah? Heeh. Merantau ke Lampung, terus sekarang sudah jadi orang Lampung. Tapi ora iso ngomong Lampung. Iso. Tapi yang ngomong Lampung, Mbak. Angel lo saiki lali aku. Lali ya. Hmm? Tapi cek isik nom saged. Icek. Amor zaman amor karo ya isik. Amor karo. Bojoku. Oh. Karo raja hukum gue lo bian. Dulu suaminya namanya raja hukum. Orang asli sini. Ya wong bumi lir kono. Wong bumi lir. Kayak wong Belong, wong Lampung. Oke, terima kasih pemirsa. Salam ngarit, salam sehat, salam waras, salam bahagia, salame wong bener-bener sugih ketemu Simbah. Amin, sehat, amin. Yang dulunya cantik iplak-iplak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.